Enjing para pamirsa siaran pawarta Jawi Tengah kelas WUA dinten Selasa Pahing 7 Oktober 2000 langkung. Saged panjenengan pirsani malih laporan-laporan ingkang akurat kuih ngerakyat sampun sumadyo kator panjenengan. Antawisipun pleser menyang Jepang, bojo anggota DPR Dijanges. Sareng kalian kula Karina Apriliani menika pawartos jangkepipun. Pleser menyang Jepang, bojo anggota DPR Dijanges. Ketua DPR Adi Komarudin Selasa 5 April nampik anggapan kanggo bojone anggota Dewan Pleser menyang Jepang. Foto plesiran garwa wakil rakyat sumebar ing media sosial lan entuk kritik pedes. Adi ngeles lungan sipate pribadi lan ora nganggo duwite negara. Bojone wakil DPR Fadlizon Chris bantah pawadine Adi. Chris ketua PIA DPR ngomong yen plesiran sipate resmi kanthi tujuan kraketake pasrawungan kelawan bojo anggota dewan lan tentu wae kabeh rakyat ditanggung negara. Saking kritik iku ora gablek isin merga hura-hura menyang mancanegara nganggo duwite rakyat. Bupati Purbalingga ditangkap KPK. Aparat Komisi Pemberantasan Korupsi nangkep Bupati Purbalingga Tasdi Senin sekawan Juni. Sawise ditangkap, Tasdi digawa menyang Polres Banyumas. Sedurunge ditembakake sepur tumuju kantor KPK ing Jakarta. Tasdi ora bisa selak nalika dipekut petugas KPK awet kejaba tekane ndadak. Bukti lan saksine ana. Sok ngono wae Bupati sing uga kader PDI kuwi kok ngacungake driji telu alias salam kenal marang wartawan sing ngenteni tekane ing KPK. Ketua KPK Agus Raharjo ngajarake Tasdi ditangkap awit nampa BA. Desa ing tlatah paling wetan Kabupaten Bantul, Desa Jatimulya, Kecamatan Lingo, sedhelok maneh bakal duweni panggonan wisata sejarah ana 3 panggonan paninggalane Wali Sunan Kalijaga sing bisa dirembakake. Saliyane kanggo industri mebel sing paling gedhe ing Bantul, Kecamatan Lingo kanthi 40% warga minangka pengusaha mebel iki uga dadi panggonan sejarah kang wigati. Desa kasebut tau dipanggoni dening Wali Songo, Sunan Kalijaga lan Sunan Geseng nalika nyebarake agama Islam ing tlatah Jawa. Ana 3 panggonan sejarah kang dadi bukti kuat ngenani tokoh panyebar agama Islam iku. Panyebar agama Islam kasebut tau manggoni ing Desa Dingo yaiku Petilasan Watu Gereng, Sendang Banyu, Pangumripan, lan Wit Jati Kluwih. Ketelune nguwatake manawa panggonan sejarah iku patut dilestarikake nganggo jangkepi kebudayaan ing Jogja. Pawartos kasebut mungkasi sesarengan kita wonten ing pawartos Jawi Tengah kelas WUA kanthi sandi Joyo Wijayanti Anjeng Muri Budaya Jawi mugi rahayu ingkang samya pinanggih sugeng enjing lan matur nuwun.